Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Mutar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Susan ila abaina wa ummatina wa ajdatina wa jaddatina wa syayikhina wa syayikhina wa khususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Qaddasallahu sirra wa nawwara dariha wa khususan ila Syekh Bakar bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku ana suwijine fasal fil haidi ku dalam nerangake haid. Jadi menjelaskan tentang haid nggih. Haid ini yang mengalami perempuan tapi laki-laki juga ikut memikirkan. Karena kalau sudah berkeluarga niku biasanya dadi takonane wong wedok. Termasuk juga yang laki-laki juga seringkali menanyakan kepada istrinya, kapan sucinya. Nek wis 15 dina kan cok wong lanang kelimpungan to. Nah, mulai terus takon nggone bojone kapan sucine ngoten. Mula hukum mempelajari haid bagi seorang perempuan itu wajib ain. Manune wajib ain iki kudu. Ya, kalau dia nggak bisa, suaminya harus mengajarkan. Nek suaminya nggak bisa, maka suaminya harus mengizinkan kepada istrinya supaya belajar tentang haid. Soal ini hukumnya wajib ain. Kabeh-kabeh wong wedok sing muslimah itu berkewajiban untuk mengetahui hal yang berhubungan dengan masalah haid niki. Nggih. Sebab tenggene Al-Qur'an kan jelas nggih wonten pernyataan wonten firman Allah taala fa'tazilun nisaa fa'tazilun nisaa fil mahid niku nggih. Fa'tazilun nisaa fil mahid dohono wong-wong wedok nalikane wong wedok niku do haid. Maksude dohono niku mboten angsal dikumpuli. Nggih. Faida tatahharna fatuhunna min haitsu amarakumullah kan ngoten. Tapi nek wis suci nembe untuk dikumpuli. Jadi niki hubungane kali hukum. Ngoten nggih. Kados wingi nika seperti kemarin sudah kita bicarakan bahwasanya wanita atau perempuan yang haid itu kan ada hal-hal yang tidak boleh dilakukan, bahkan melebihi dari laki-laki yang hadas besar. Tambahannya apa? Misalnya kemarin disebutkan di sana tidak boleh poso. Orang yang haid itu nggak boleh puasa. Kok terus ada orang yang haid nerjang, wis pokoknya aku kudu poso, ya gak boleh, haram. Dan itu sudah menjadi aturan agama Islam. Nggih, teng syariat kita seperti itu memang. Wa walan utawi haid iku adamu gete ala kharij kang metu mingku bulil mar'ati saking dalan ngarepe wong wadon. Visi hatia ing dalem mongso sehate almar'ah. Jadi darah haid itu adalah darah yang keluar dari kubulnya mar'ah, dari jalannya mar'ah, farajnya mar'ah gitu. Pada waktu dia sehat, bila sababin kelawan tanpa sebab. Jadi itu memang sudah menjadi sesuatu yang alami. Ngoten nggih. Berbeda dengan darah istihadah. Jadi darah yang dikeluarkan oleh seorang perempuan itu kan macam-macam. Ada darah haid, ada darah istihadah, ada darah wiladah karena melahirkan, ada darah nifas. Oke. Sebenarnya haid ini, yang haid itu tidak hanya perempuan sebenarnya, tapi juga ada hayawan-hayawan yang haid. Cuman dewe mboten nate neliti. Marmut, ngertos marmut iki bahasa Indonesia napa? Kelinci itu haid. Cuman kita kan enggak anu toh. Kalau Imam Syafi'i itu sampai meneliti itu. Kelinci itu haid, cicak niku haid.
Cuman dhewe sing mboten ngerti. Jadi istimewa ya gitu. Istimewa. Pun wa aqallu sini lan utawi kedhi-kedhike taune haid ikutis usinina 9 tahun takriban hale marki. Maksudnya ngeten. Perempuan yang mengeluarkan darah dan itu dihukumi haid ketika perempuan itu sudah berusia 9 tahun atau mendekati 9 tahun. Mendekatinya itu adalah kurang dari 15 hari. Kenapa 15 hari? Karena masa paling banyaknya perempuan itu adalah 15 hari. Jadi misalnya ono cah wedok bocah cilik putrane jenengan usianya 9 tahun kurang 15 hari kok dia mengeluarkan darah, maka darah yang dikeluarkan adalah darah haid. Maka saat itulah dia menginjak dewasa. Sudah menjadi mukallaf. Ngoten nggih. Mula sing duwe anak-anak wedok, bareng beda anak wedok mboten. Mboten nggih binjing golek sing wedok. Niku nek wis mendekati 9 tahun niku dilatih. Disinaoni iki lho nduk ana sing jenenge darah haid. Darah haid iki metune kaya ngene, masanya seperti ini, nggih. Itu dilatih. Nek lagi haid iki gak oleh ngene, gak oleh ngene. Mula fikun nisa itu menjadi penting. Karena ada perbedaan-perbedaan antara laki-laki dan perempuan. Ngoten. Hukum apapun itu, salat niku kan nggih. Nggih, niku beda sujude wong wedok ambek wong lanang iki beda. Ndelehi tangan ini wong lanang kan begagah ngoten nggih. Nek wedok niku kudu ini beda-beda. Ngoten lho. Jadi banyak hukum-hukum yang berbeda antara laki-laki dengan perempuan. Bun. Wa aqallu muddatihi. Jadi itu ya. Kalau misalnya ada perempuan kok mengeluarkan darah usianya 9 kurang 15 hari maka saat itu disebut dengan darah haid. Tapi kalau usianya masih 8 tidak bisa disebut dengan haid. Berarti itu darah istihadhah. Darah istihadhah itu adalah darah penyakit. Kalau haid malah justru bukan darah penyakit. Wa aqallu muddati lan utawi kedhik-kedhike sithik-sithike mangsane haid iku yaumun sedina wa lailatun lan sewengi. Masa paling sedikitnya haid itu adalah sehari semalam. Tapi jangan dibayangkan sehari semalam iki metu terus. Ane metu terus sak lemes. 24 jam kok ngetono gedhe niku kan pucet kabeh niku. Tapi sehari semalam itu artinya kadang keluar, nanti jam berapa ndak, keluar lagi, tidak lagi dan seterusnya. Jadi kalau sehari semalam maka saat itulah dikatakan sebagai haid. Lah untuk menentukan apakah darah itu haid apa tidak, apakah kemudian menunggu 24 jam? Ya enggak. Ketika sudah keluar darah, usianya sudah mencukupi, saat itu dia dikatakan sebagai darah haid. Kalau kemudian tidak mencapai 24 jam berarti bukan darah haid. Ngaten mawon. Nah, niki pembahasan darah haid iki jadi pembahasan tersendiri. Ada 2 masalah dalam fikih itu yang butuh pembahasan sendiri. Dan itu rumit. Yang satu adalah masalah haid, yang kedua adalah masalah mawaris. Mawaris masalah harta warisan niku lho, Pak. Wo niku ngitunge mumet niku. Nek ana ibu sedo misalnya anake 3, bojone 1, lha iki terus bapake napa bojone entuk pira, anake 1 entuk pira, nek anake lanang karo wedok iki beda entuke. Lah niki kan mumet niku, ngitung soal. Nggih, ngitung. Nggih. Jadi orang yang belajar haid itu sudah mulai jarang, orang yang belajar tentang pembagian waris niku pun jarang. Makanya di dalam salah satu hadis Rasul itu kan dikatakan bahwasanya ilmu yang pertama kali nanti diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah ilmu faraid. Ketika ilmu faraid yang mengatur tentang mawaris ini sudah tidak ada lagi yang mempelajari, itu nanti akan ada saudara satu dengan yang lainnya gelut gara-gara rebutan warisan. Nah, niku. Nggih, tapi tukang ngitung warisan niku kadang ya gak entuk apa-apa. Ana wong gitu entuk warisan miliaran ditakoki ning kiai. Gitu, Pak Kiai ini bagiannya berapa, ini bagiannya berapa. Itu cuma ngitung ketok. Ora entuk apa-apa. Ya ora apa-apa, memang tugas kiai iki ngono iku. Nek perlu iki ya nyumbang bareng kiai niku. Kiai dhisik niku kan seperti itu. Jadi rujukan, ana wong bingung njaluk tuduhke ning kiai. Sampai ana wong kira duwe beras kok njaluke ning kiai. Dikirane kiai iki duwe kabeh ngoten. Akhire mumet. Saiki mulo dadi kiai iki saniki mungkin rada enteng iki soalé
wis makmur kabeh. Dhisik teng desa niku ngoten niku, masyaallah wis entek-entekan. Jadi yaumun walailatun itu masa paling sedikitnya haid. Wa aktsaruha lan utawi akeh-akeh muddatul haidi utawa mangsane haid iku 15 apane yauman dinane bilayaliha kelawan biro-biro wengine 15. Jadi waktu paling lama orang haid itu adalah 15 hari 15 malam. Ya. Wa ghalibuha lan utawi kaprahe muddatul haid mangsane haid iku sittatu au sab'atu ayyamin 6 utawa 7 biro-biro dina. Ma'alayaliha sertane biro-biro wengine sittatu au sab'atu ayyam. Jadi biasanya perempuan haid itu adalah 6 sampai dengan 7 hari. Sehingga kalau istri panjenengan semua haid kok 15 hari enggak masalah. Karena itu adalah masa paling banyaknya perempuan haid. Ngeten nggih? Paham niki nggih? Misalnya kok haid ming sedina ya gak apa-apa sedina suwengi. Rong dina rong wengi, mboten napa-napa, itu normal. 15 hari 15 malam itu enggak apa-apa. Yang menjadi masalah ketika sudah lebih dari 15 hari 15 malam. Maka darah yang dikeluarkan mulai tanggal 16 atau hari ke-16 itu disebut bukan lagi sebagai darah haid tapi istihadah. Ketika istihadah perempuan itu wajib sholat. Niku, nggih. Niki mungkin jenengan bingung bisa WA, nggih. Soalnya ini khusus mengen, ini ilmu khusus nih, ilmu khusus. Jadi kalau niku nyinau lihat ngaten niki tenggene riyen niku santriwati, kula sing lanang dhewe. Jadi kula niki ngaji ngoten nggih, niku ngarep kula iki cah wedok-wedok kula lanang dhewe. Nalika niku kula dereng nikah. Nggih, sampai jelaske wernane darah niku masyaallah. Jadi antara darah satu dengan darah yang lain niku hukumnya benten-benten, Pak. Ana wong wedok kok ngetokne gedhe iki berwarna-warni, merah, kuning, hijau. Ya ora ana ijo maksudnya. Merah iki merah kehitam-hitaman. Itu lebih kuat dibandingkan dengan merah saja, lebih kuat dibandingkan dengan merah yang bergaris-garis hitam, maksudnya ana campure ireng niku nggih termasuknya tenggene darah sing luwih kuat. Sehingga kalau seandainya dalam waktu 15 hari ada perempuan mengeluarkan darah iki merah kehitam-hitaman, setelah itu kemudian merah, setelah itu kemudian keruh, setelah itu nggih. Ya, merah saja kemudian setelah itu keruh. Ini yang dihukumi haid itu hanya darah yang merah kehitam-hitaman saja. Untuk darah yang lain ini dihukumi sebagai istihadah. Kalau seandainya itu lebih dari 16 hari. Lho, ning ngeten iki kan wis mulai mumet to. Lah kula takon teng cah wedok ngoten niku zaman kula mulang bocah-bocah santriwati niku. Niku sampai enten sing apa perlu nganu Pak? Kita tunjukkan makna darah yang sebenarnya. Wah, kula wedi to. Lagi piye-piyenan ngoten. Ya enggak usah dibayangkan saja kira kula ngoten. Nggih. Ya. Fa inna qasa mongko nalikane kurang apa adamu geti anak lil mudadi saking gede-gede mangsa auzada utawa luwe ala aktaria ing atas luwe akeh-akeh mudah fa huwa mongko utawi dam iku dam mufasadin gede kang rusak atau gede penyakit. Jadi kalau seandainya kurang dari sehari semalam sebagai waktu paling sedikit haid atau lebih dari paling banyaknya haid yaitu lebih dari 15 hari 15 malam, maka darah itu tidak lagi disebut dengan darah haid tapi darah istihadah. Wa aqallu tuhilan utawi sithik-sithik suci bainal haidataini ing dalam haid loro iku 15 atau 15 apane yauman dinane. Waktu paling sedikit suci antara haid satu dengan yang haid yang lain itu adalah 15 hari 15 malam. Wala haddalan ora ono batasan iku maujud li aktsarihi kanggo luwe akeh haid. Ya, jadi masa paling sedikit suci yang memisahkan antara haid satu dengan haid yang lain itu 15 hari. Gitu. Tapi paling banyak itu tidak ada batasan. Tidak ada batasan itu artinya ketika orang haidnya itu cuma sehari semalam berarti masa sucinya bisa 28 masa sucinya 29. Nggih, masa sucinya 29 hari. Jadi begini, ini untuk hitungan haid nggih. Untuk hitungan haid itu bulan itu dibulatkan menjadi 30. Mboten kok 29. Nek 29 nek dienggo nentokke wulan. Napa meneh 28 Februari. Mboten. Sing dienggo ukuran niku wulan Hijriyah. Oh 31 mboten enten. Pokoke bulan Hijriyah itu kan paling banyak 30 hari. Paling sedikit 29
9 gak ono kok wulan Hijrah iki 28 ya, terus ana 31 niku mboten nonton. Niku bulan Miladiyah. Nggih, pun. Faslun tawi iki iku ana suwijine fasal fin nifasin dalam nifas. Wa walun tawi nifas iku adamu gede al kharij kang metu ming kubulil mar'ati saking kubule mar'ah. Dalan ngarepe wong wadon akibal wiladati sakwise wiladah. Pas wiladah metu gede niku jenenge darah wiladah. Tapi setelah sudah proses disucikan, setelah itu kok kemudian dia mengeluarkan darah atau mengeluarkan darah tidak atau mengeluarkan darah sebelum melewati 15 hari 15 malam, maka itu darah nifas. Sakit dibayangin mboten? Jadi ngeten, ada orang lahiran. Darah yang dikeluarkan bareng kali lahiran itu kan namanya darah wiladah. Jadi setelah proses lahiran kemudian mandi suci. Pun nggih. Setelah itu dia tidak mengeluarkan darah, misalnya ngoten. Baru kemudian setelah proses melahirkan ini 10 hari berikutnya itu dia mengeluarkan darah, maka darah ini disebut dengan darah nifas. Tapi kalau sudah melewati 15 hari, maksudnya hari ke-16 baru mengeluarkan darah, maka darah yang keluar hari ke-16 ini tidak lagi disebut dengan darah nifas, tapi bisa disebut dengan haid jika keluarnya sehari semalam. Paham gini nggih. Meskipun darah nifas itu kadang-kadang terjadi cuman 1 tetes saja. Gitu enggak? Jadi baru wiladah rampung, hari berikutnya metu gede saat tetes. Setelah itu terus kemudian melewati masa paling banyaknya haid gitu, dia tidak menemukan darah lagi. Setelah itu mengeluarkan darah lagi, maka darah itu tidak lagi disebut dengan darah nifas, tapi disebut dengan darah haid. Nah, ini gitu. Niki bangsa hitung-hitungan niki, tapi gak ono duite. Kalau niku wonten tulisan sing hubungane kali haid, itu kalau dipelajari enak. Nggih. Jadi niku nek di print ngoten nggih di apa dicetak niku enak niku soalnya enten hitungane tanggal wonten diagrami ngoten niku. Itu memudahkan bagi perempuan untuk belajar haid nggih. Wa aqallu muddati lan utawi sithik-sithike nifas iku lahdhatun. Sesaat nek basane kitab riyen limaknane iku sak cerotan, maksudnya setetes. Wa ghalibu lan utawi kaprayan nifas iku arbauna 40 apane yauman dinane. Wis Gusti Allah niku ngatur sing ngeten iki bene bapak-bapak niku nek garwane nifas iki ya bar-babaran ya istirahat sih ngoten. Umumnya orang nifas itu ada jarak 40 hari. Wa aksaru lan utawi luwe akeh-akeh nifas iku situna swidak dina 60 hari. Nggih, coba dieling-eling jenengan riyen garwane iki nifase pinten dinten? Nah, sing duwe anak-anak cilik niku kan biasanya seeling to, bojoku dhisik iki nifase sakmene dina. Jadi kalau sudah melewati 60 hari, maka sudah tidak lagi disebut dengan darah nifas. Ngeten nggih. Jadi jangan sekali lagi dibayangkan getih nifas, getih haid iki metune bendina utawa setiap saat. Wah, ya lemes tenan. Nah, hal-hal yang perlu diperhatikan untuk melihat apakah darah itu sudah berhenti apa enggak, ini yang seringkali banyak yang tidak mboten gatek nggih. Jadi tidak hanya cukup dilihat dari lahiriahnya saja. Saking dohire ngoten terus bojo jenengan ngomong iku kula wis suci ya. Tapi harus memasukkan al-qutnu, kapas ke dalam tempat keluarnya darah. Ketika kapas dimasukkan kemudian masih ada darahnya, maka saat itulah dia masih haid. Jadi ampun membayangke haid iki metu cur ngoten lho, ngono yo gitu kemana-mana lah. Buatan ming kemana-mana, tapi kita tersiksa betul ibu-ibu itu ya. Jadi ini loh ya. Jadi ini istimewa memang. Perempuan itu istimewa, dalam Islam istimewa. Ketika haid dia nggak boleh sholat. Lho niku mangke hubungannya kali kodok sholat itu juga. Misalnya ngeten misalnya, garwan jenengan haid wis mlebu waktu zuhur. Zuhur misalnya jam kali welas, taruhlah seperti itu. Ya, misalnya jam 12 itu sudah masuk waktu zuhur. Lah istri jenengan tidak segera sholat. Ngende-ngende sampai jam 12:30.
Ya. Terus haid jam 1 atau setengah 1 dia haid. Maka sholat duhur yang dia tidak sempat sholat itu nanti ketika suci ini juga termasuk yang diqadha. Lah nek misale kok jenengan senasa mboten haid lho, tapi iki penting niki saestu. Misale kok garwane jenengan mandeke haid, berhentinya haid itu di waktu sholat yang bisa dijamak dengan sebelumnya. Berarti sholat sing saged dijamak ini sholat napa mawon? Duhur kali asar, maghrib kali isya. Asar istri kita berhenti haid, maka duhurnya itu juga diqadha. Kalau istri kita berhenti haidnya itu subuh, maka isaknya tidak usah diqadha karena isak dengan subuh itu tidak bisa dijamak. Niki hubungane zawalul manik kali majiul manik. Ngoten, gitu. Niki kudune nek wong nikah kuwi sinau niki sik sadurunge nikah. Bene ngerti. Jadi ora ming penak tok, tapi ngerti rekoso. Sebab niku wau hukume nek gak ngerti niku wajib nggih nekake guru utawa mengizinkan kepada istri supaya belajar tentang masalah haid niki. Nggih. Tapi aja kan sinau teng kula nggih, kula wis mumet iki. Misalnya kangen lalu hatta ila yaumina hadza nek gampangane ngoten iki. Sampai dinten niki niku sedherek kula sering kali kanca-kancane niku sok disakoni niku. Aku iki kok hate ngene terus nembe ditakoki teng kula. Niki pripun, Mbah? Oh, kuwi jawabane ngene. Iki kudune ngene ngoten. Sebab perempuan sendiri itu dengan masalah haid juga kadang mboten mudeng. Apa meneh generasi napa niki sakniki? Milenial. Napa mulai sing bangsa Korea ngoten. Mula niki kudu digatekne saestu, kudu disinaoni saestu. Soale ngeten lho hubungane niku kalih sah mbotene salat. Kenging mbotene piyambake niku kumpul kali bojone. Nggih, dan seterusnya. Banyak konsekuensinya. Jadi niku sing perlu digateki nggih. Faslun utawi iki iku ana suwiji fasal fi bayanin najasati ing dalem nerangake najis wa izalatiha lan ngilangi najis. Niki nggih penting. Sebab wong niku nek ajeng salat niku kudu suci panggonane. Nah, suci panggonan niku hubungane kali najasah niki wau. Suci awake. Nggih to? Suci pakaiane. Jadi awake kudu suci, pakaiane kudu suci, panggonane kudu suci. Nek misale panggonane mboten suci, mboten sah salat. Ana salat terus ning gone pas sujudane iki ana napa sing najis. Nah, ini mboten sah. Gitu. Utawa ning gone lokasi dia badan seperti ini kok ana najis sing sekirane dienggo sak awak niku wae kan berarti panggonane salat jenenge gitu. Nek misale ngringi salat terus najise teng ngriku mboten masalah. Ya, tapi seukure awak dhewe nalikane salat iki kan berarti mlebu tenggene najis. Mboten sah. Lah mula kudu ngerti carane ngilangi najis niki. Sebab nek ngilangi najis iku asal-asalan. Ana najis wonten wah gebyur. Wah, sak Indonesia niki najis kabeh niki. Sak napa sak musala najis kabeh. Lah kamangka masjid musala napa najis niku wonten macam-macam ya. Najis niku wonten sing ainiyah, wonten sing hukmiyah. Nek ainiyah niku kan ana nyatane. Nek ana nyatane berarti nyatane iki diilangi sik. Misale telek napa? Tikus. Telek kucing. Nah, wis gampangane sing rada gedhi lah. Nek tikus iki angel nggih. Nggih, kucing mlebu. Ngono. Nelek. Ah, niku terus iki kan ainiyah, genah ketok mripat. Mongko najise dijukuk sik. Bare dijukuk terus digaringke. Gitu, bar digaringi diresiki kira-kira mambu napa mboten. Kira-kira rasane ana napa mboten, tapi nggih mboten usah dijilat. Lho nggih lho, ukurane suci niku kan gak ana rasane, gak ana mambune, gak ana wujude. Lah wujude mboten enten iki kan berarti diresiki, digaringi sik. Gitu. Nek kira-kira wah iki wis resik kayane wis ora ana mambune gitu. Terus nembe di gebyur. Lah jenengan najis dijokok terus langsung dijuyuk wah nggih pun. Najis kabeh niku sak musala najis kabeh.
Tapi ono najis-najis sing hukmiyah. Hukmiyah niku gak ono nyatane. Wujudnya tidak ada. Tapi bahwa itu adalah najis. Lah ini akan diterangkan. Ini penting. Cara ngilangi. Ono kirik nih. Kirik niki napa? Anjing nggih. Nggih anjing. Wah, mlaku-mlaku krana awake kuru dikira balung. Wah, diuber kali napa kirik gitu cokot. Cus. Ampun, najis niki. Jenenge najis munggul atau kudu disuceni ping 7 dicampur kali lebu. Nah, ana lebune ning mriku. Duwe anak cilik bayi. Urung ngumbis, urung mangan gule gitu. Nggih mboten sego. Mangan kok sego mboten keren. Kudune gule kan ngene. Cah cilik mangan gule. Bayi sing urung kali tahun belum makan apa-apa selain air susu ibunya, itu gampang lagi cara menghilangkan najisnya. Wis gebyur wis suci. Tapi syaratnya itu belum makan apa-apa. Nah, ini wis ngombe susu kaleng niki berarti wis kelebonan liya. Berarti kan susune mboten susune ibune tapi susune sapi. Ngoten lho. Ngoten niki nganu niki penting disampaikan ini. Ya. Jadi kalau seandainya bayi itu usianya belum sempurna 2 tahun, gitu, terus kemudian yang dikonsumsi itu adalah hanya air susu ibu, maka najisnya itu masuk ke dalam kategori najis yang mukhaffafah, sehingga cara membersihkannya lebih simpel malih. Dan nggih. Pun wa izalatiha lan ngilangake najis ala hayawanatu utawi biro-biro hayawan kulluha ya sekabehane hayawan iku tahiratun suci ilal kalba kejaba kirik anjing wal khinjira lan celeng. Khinjir niku celeng. Nggih babi barang niku. Sanes celengan lho. Nek celengan ana duwite gitu, tapi nek celeng gak ana duwite. Bene mboten ngantuk. Kula soalnya nggih ngantuk niki. Nek ngaji gak nganggo ngene iki kula ngantuk niki. Kula mau dalu tilem jam kali kok. Nah niki kan nggih. Bar niki terus mengki tayang malih jam 09.00. Maksudnya tayang iki kerja. Bene mboten ngantuk niki. Wa ma tawallada wa malan hayawan tawallada kang lahir apa ma minhuma saking karone alkalb wal hinjir au min ahadima utawa saking salah suwijine alkalb wal hinjir. Atau turunan dari anjing atau dari salah satu anjing, turunan dari anjing atau hinjir, atau turunan dari salah satu di antara anjing dan hinjir. Paham ya? Wujudnya kucing. Misalnya wujudnya kucing, tapi ternyata kucing ini dihasilkan dari hubungan yang tidak halal antara anjing kali kucing. Lha niku kucing hukumnya ya najis. Mughaladzah itu. Kan sakniki cok wonten aneh-aneh nggih. Rumiyin jenengan nate kelingan tabloid aneh-aneh. Ono sapi berkepala berkepala 2. Nek berkepala 2 nggih mboten napa-napa. Maksudnya ono kucing berkepala anjing misalnya gitu. Nah, niku hukumnya nggih hukum anjing. Artinya bahwa dia najis mughaladzah. Ada kambing berkepala anjing atau ada anjing berkepala kambing. Nah, niku kan berarti hukumnya mughaladzah niku. Apa ana lho dhisik wonten majalah ngoten kok. Majalah aneh-aneh niku sih. Nggih, riyen wonten kula cok riyen maca mboten sengaja maksudnya ana ning kula zaman mondok kan gak kuat tuku koran, Pak. Gitu jadi nebeng ning wong dodol koran untuk melu ndelok. Niku majalah misteri ngoten-ngoten niku lho. Pun wal maitatu lan utawi batang kuluha ya sekabehane batang iku najisatun najis illal adami ya kejaba batangi menungso. Bangkai itu semuanya hukumnya najis kecuali manusia. Terus apa? Wasamakalan iwak wal jaro dan walang. Jadi walang niku suci, Pak. Mangan walang kan kenging. Halal niku. Jadi napa ajeng dicoba nyate walang ngoten. Nek katoke kan niki walange kata gede-gede tok. Wah, niku disate. Kayane enak niku bakar walang niku.
sahur bersama ngoten mbakar walang. Jadi lek-lekan sampai jam 3. Lah nek buka bersama biasa, nek sahur bersama nih kan luar biasa. Dalu gugang ngoten sate walang dipangan wah kriuk-kriuk niku. Nggih. Dadi walang niki halal niku bangkainya. Kan mboten sandat disembelih. Ana walang kok disembelih ngangelan tok gitu. Nah, terus iwak niku bangkainya nggih halal. Mulane misale terus kemudian di mana Wonokerto ada paus terdampar mati kek ngoten nggih. Wah monggo itu. Silakan dimakan. Ini entek dimplok kabeh. Ini orang yang dicuel-cuel diiris itu kenging mboten masalah. Bangkainya ikan selagi itu adalah disebut dengan ikan maka saat itulah halal hukumnya. Ngoten lho. Nggih, jadi dijukuk kupinge tok mboten napa-napa. Sing mboten entuk niku kan hayawan darat ngeten niki kok jenengan nyembelih dijukuk buntute tok. Buntute tok dijukuk gitu. Bar niku terus buntute diperban ngoten nggih. Wis buntute iki sing dijukuk dipangan. Lho iku jenenge bangke, Pak. Mboten kenging lho Pak terus dijukuk sikile tok ngoten. Sampile mboten kenging. Kudu disembelih niku. Sebab sesuatu yang diambil dari hayawan darat yang hidup itu bangkai kalau tanpa disembelih. Oh, nek dijukuk kupinge tok. Pengin dengkil iki. Kayak wedhus kae. Jogok dengkile tok, gak usah sembelih, sesuk ben muncul meneh. Mboten kenging. Itu masuk dalam kategori bangkai sak karepe dhewe ning ngono. Nggih. Jadi nek niku kudu disembelih sik nembe dijogok dengkile, mboten dengkile jogok terus mengko diawet-awet ben mengko ngono mboten. Wa kullu ma lan utawi saben-saben perkara kharaja kang metu apa ma minas sabilaini saking dalan loro iki dalane menungso gitu. Iku najisun najis ilal mani ya kejaba mani wa rihalan angin wal hasolan krikil illam yan akid lamun yen ora jadi apa krikil minal bauli saking pipis tidak terbentuk dari air seni. Pipis niku kan bisa membentuk batu toh. Nyatane wonten ginjel. Kok wonten kencing kencing batu. Nyatane wonten kencing batu. Nah, kalau itu najis hukumnya. Batu yang terbentuk dari air pipis itu najis, Pak. Tapi kalau batu yang keluar dari ahadis sabilain tidak terbentuk dari air pipis itu tidak najis tapi mutanajis. Sehingga kalau disucikan dia jadi suci. Riyen zaman kula panjenengan sik cilik niki kan sok keleleken neker to. Sok keleleken duit 20. Gitu, nek duit 100 mboten mungkin kaya niki. Duit 100 gedhi. Keleleken duit 20 kok terus maem bareng ngoten injing BAB metu duit 20. Lah niki jenenge mboten najis tapi mutanajis. Sehingga masih bisa disucikan bar niku dienggo tumbas es. Nah, kenging. Nggih. Ampun awan Pak Budi. Oh sithik maneh. Kersane mboten tilem gitu. Oke deh. Nek anu terus tilem nih gitu. Jadi sare niku sing apik niku nek empun muncul napa? Srengenge nembe sare. Niku tangine mungkin mboten napa marake mboten penak awake. Tapi nek badha subuh terus langsung sare. Mangke tangi niki kaya gak enak kabeh. Sirahe mumet. Mboten prayok Pak Budi. Jam 8 Pak Budi. Jam 8:30. Mosok dangu niki. Mengke rampungi jam 7:30 niki. Mboten. Nggih. Kula ngantuk niki kula tapi ketemu jenengan-jenengan nih akhirnya kula mboten ngantuk saestu. Kula niku seneng banget ketemu kalian jenengan-jenengan sing burung-burung ngaji. Tapi memang ini loh buktinya nggih bahwa kemarin kan sudah dijelaskan toh di awal kitab ini man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wong sing sinau niku kan sejatine kaya wong sing nuju marang surga. Wong golek surga niku gak gampang, Pak. Dikirane wong golek surga iki karo tetek ngono niku mboten kali cangkrukan mboten. Golek surga niki ngeten niki to. Wong sinau niku abot lho. Berdarah-darah lho. Ngorbanke segala-galanya. Saestu. Nggih, kula niku gadah kanca sakniki sampai tekane sakniki niku dereng nikah. Sik sinau mawon. Padahal umuripun 45 luwih niku sik sinau mawon.
Tapi niku kirangan niku napa krana urate wis putus napa pripun ngoten nggih tapi. Tapi sinaune getu ngoten lho napa serius. Jadi golek surga niku ya memang harus ada pengorbanannya. Nggih. Muga-muga niku wau kula panjenengan sedaya mungkin kanthi sinau kados ngeten iki digampangi Allah taala saged napa nuju tenggene surga. Nggih. Wan najasatu salah satu aksamin kula wis mboten tegel iki. Pun bijing malih nggih, bijing malih insyaallah bijing malih. Kula pun mboten tegel niki nggih. Mas Bahrul pun delok jam niki manane wis ora. Nggih, mboten tegel pun bijing malih. Mugi-mugi saged khatam. Tanggal 20 niku pingine kula saged khatam ngoten. Tapi nek khatam, nek mboten nggih dilebihkan sedikit sampai tanggal 29 po. Mboten mungkin paling tanggal selawi insyaallah kula ajeng khatam nggih. Mugi-mugi ingkang sekedhik menika saged bermanfaat gitu. Niki soal sinau bangsa hukum niki memang kata keterangane. Nggih kula niku jane pun narjet niki wau 2 atau 3 halaman saya baca hari ini. Tapi kadang-kadang niku perlu dijelaske. Sehingga sok molor-molor niki nggih. Tapi mboten napa-napa lah insyaallah khatam. Mboten usah khawatir khatam. Wong nyatane maca Quran sing ditarget tanggal 15 khatam, tanggal 10 wis khatam. Niku kan niku masyaallah semangat nggih. Ngoten kira langkung nyuwun ngapunten monggo kita tutup sami kanthi waosan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudiuka ma 'allamtanahu farduddu ilaina indah diyajina ilai. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.